di Dusun Sekawan Mriki, merayap Sekawan atas rawuhipun utawi duginipun sapator wonten ing mriki ingkang badhe njandosi keramatan menika. Dadi kula nyuwun pangapunten ing agung namung matur nuwun saged kula mugi-mugi sami monggo gotong royong ingkang sami mbantu monggo ugi saling dipun bantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng sedherek kula sedaya ing mriki kula badhe ngkeralaken menika Dun Sekawan ngawontenaken sedakoan wonten ing keramatan mriki nggih. Nggih. Tak perlu menika nggih pintunipun sakjenenipun kawula matur ing kanthi tebih monggo sareng muji syukur ngesanipun Gusti Allah dene kita taksih sinaringan teguh rayu slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Salawat ugi salam kita monggo dipun konjakaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados panutanipun umat Islam sak inggiling jagat. Amin Allahumma amin. Menika sedakwan sak kawasipun dusun Sekawan mriki saperlu nyuwun ugi palilah dumateng para luhur sedaya ingkang sampun sumare menika anggenipun badhe ngandosi tanah keramat menika tansah pinaringana slamet wilujeng ampun wonten alangan tunggal menapa. Amin. Intinipun menika nggih, yun palilahipun para leluhur ingkang sampun ngrumiyini ini kondur wonten ing alam langgeng wonten ing mriki, mugi-mugi sedaya ingkang nyambut damel sedaya prabot dusun terutama Pak Lurah sak bawahanipun tansah pinaringana teguh rayu slamet kinebina saking dilai balakipun minep pinanjur rezeki ingkang mapan tambahi donga sedaya kemawon. Nggih menika intinipun kula matur nuwun sebagai dusun Sekawan mriki merayap Sekawan atas rawuhipun utawi duginipun sapator wonten ing mriki ingkang badhe njandosi keramatan menika. Dadi kula nyuwun pangapunten ing agung namung matur nuwun saged kula mugi-mugi sami monggo gotong royong ingkang sami mbantu monggo ugi saling dipun bantu dados sak sae-saenipun tiyang menika menawi dibalang kembang baleso ugi upama dibalang kembang disukani kesaenan baleso balang kembang. Dadi nek disukani kesaenan bales bat anu balang batang niku duraka dados napa niatipun menika ingkang dados kesanggupan kita sedaya monggo sareng sami dipun amini dadi saling bantu membantu saling doa berdoa terutama kula aturaken malih sedaya pirantos utawi sedherek ingkang sampun juga akan sapator mriki monggo sami dipun dukung dadi ibaratipun balas budi juga ugi dumateng Pak Lurah ingkang sampun kersa nggih menika bantu sedherek sekawan dusun Sekawan mriki mungkin dia datang so imal amalipun ingkang soleh dunia ngantos akhirat pun dados sepinten anjen kula ngerakan mbok bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten menika intinipun namung matur nuwun monggo sareng-sareng nyuwun ngesanipun berdalah sedaya saged kasembadan tekap semanten anjen kula ngekralaken. Bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sak derengipun kula matur bilih anggen kula ndongani mangke wonten kesempatan kula nyuwun pangapunten dumateng sedherek ingkang sami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi niat salihah. Tanah makam menika mesti mboten ngudo mboten ganggu
obat itu. Khusus dumateng para kru eksapator lan sedaya ingkang nyungkuyung kegiatan punika, mugi-mugi pinaringan keselamatan wonten ing ten ingkang ganggu ridu budha rencana, mugi-mugi lancar, aman, nyaman, rampung boten enten permasalahan, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paringi ridho. Lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di muncak syarat ini. Ayo. Ayo. Ayo Mas Man. Sampai jalur apa di doke? Juku ae dah. Yang ini. Jadi, di aku mau pergi tu kok ni, sego padang ngeri kacang. Kau kena madang meneh. Kau mana? Ayo pak. Wih, engkau enak tenan ke sana. Tahan godaan sih tadi. Bapak. Enduren.
jam 5 wayah leren. Selonjor ke. Ngopi, Mas. Ayo. Istirahat, laut jam 5 sore. Balik aduh Bandarjo. Kamu pengen naik? Enggak. Eh? Kirain pengen naik sampator. Naikin. Namanya siapa? Widar. Widar siapa? Fijar. Fijar.